mumpung durung pun kakang tumindak sing luwih kasar kelawan kuwi. Apa kelakon taman pamarga putri aku mrawasa kelawan kuwi? Hei! Suwe cangkemmu sisan. Ajeng diperkosa ampun. Ampun. Ose. Lho upama sekarang tak perkosa iki pun bosare dudu kowe. Lho, kula nggih krasa. Ampun, Ndara. Ayo, manut. Ampun, besake kawan Kang Bobo. Manut. Larang Kang Bobo. Enggak. Pecicil. Mboten mencicil iki, Ndara. Lapa? Mondol. Meneng. Lagi ngopo ya? Katemben kemawon kula ndamelangan suka kelawan sedaya ke para abdi kanggo gawe langan suka. Leres. Sak teruse gawe langan suka. Kanggo sak banjuripun kula ndamelangan suka. Kula menika parengelipun kelawan abdi kelawan kula kanggo. Iya kanggo. Jaya kae garwaku ning wis semono kowe tega lamun telu tresani Kang Mas Hendra Jaya apa jare